Oleh kulone. Ayo. Bluker.
Andi Firman Sata. Messi ya apa tuh duper pinter. Mana dia tuh? Mana yo? Tok cepet kau tuh. Tambahin depan dulu. Tanuri onjol tanuri. Duri. Ya, konsul tanuri. Enggak, gedol mundur. Ayo. Ayo. Gol. Mano, nanti mau. Hei. Ayo Kosaki. Ji. Kowe aku tadi karo gawange. Kira dak. Woi. Anu ya gili wong ya. Lumayan. Dar. Main apa tuh? Dan jegure. Bang tamu siapa di Zaid? Oke. Wah. Kono kan tepe. Yo. Lon neki bros apa rek bal-balan iku kasar delok Mana tengahnya weh? Sampai kena ya is. Ya udah boleh kok deh. Foto putih. Lambine. Oke, nek kok balik nih. Oh, cek ini ya. Ayo. Aku jalan. Saya apa? Kalau kita channel mana ono? Wis sana saiki aku sing iki ya. Yo, kamera tuh bawa ini. Foto irenge iki lho. Larang. Larang. Larang umbahe masalah iki. Kalau Ayo. nah Aku tambah olahraga iki, kak olahraga kok konten sukses awake tak terkenal. Lor iki nambah. Aku ya. Orang anu ah. apa sih au? Tekan lo.
Yang petengnya cai.
Ini 3 Kak Mopor.
Apa tuh, eh? Bersama. Ayo. Ayo,
gedean. Ya, masuk. Ayo, Fred. Oh. Cepat. Yes. Bukan duluan iki. Lagi ini. Macam guring ini. Bene dak api nek masuk maju. Aku ganti kamera. Jangan digowo. Rul, kita pelajun sini.
kecil kalah tok yo. Buang. Putra ngalor putra. Tak apa.
Kowe langsung iko. Ayo, iku lho. Ayo. Cuma durek, nah durek.
Ini gawangnya. Ini. Perahu. Mantap.
Tiluan di le, ndurno le, tak pendi le. Gak apa-apa. Waduh, kembu dah. Kembu dah. Selesai. Leges. Sampai lagi karo mak neng teko main laptop to. Tangan. Lu mau kocak aku. Balik. Oh, Pak. Ayo. Oh, mak kembu dah. Trip lah kah? Nongko. Dulu. Nongko. Woi. Kembali nih karena kucing. Kau nih kari le? Sandalku keri. Wah. Rarang kok koi wa. Duk, reporter. Telek. Guys. Ha. Wah, sasaru 3 orang. Keren. Gila ya. Hah? Nila. Iya. Mela. Nila. Sing duwe sekolah nih gile. Juragan iki. Lah, koyo nganu le, blangkon le. Aduh iki sing gawe sapa iki? Arek gendut mau paling iki. Waduh. Lur, sapa sing gawe model ngene iki lho? Duh, pakane apa iki? Sego. Hei. Wak Nila makane karak. Hei. Sore le. Susu manuk le dek jero iki. Alu le. Bisa ke sepeda, woi muter koton. Honda sepeda. Waduh, celup. Cepet. Vale. Apa ini? Karo le. Kowe mak ini iki. Anu. Mak ya rek sing anu kok. Njak melok bal-balan koyo wong Korea. Boleh. Arek cilik. Ya. Balik ya. Apa lek kan?
Jelek apa le? Nemu gedang nek arek. Apa le? Jamur le. Klopo, tegana. Nyolong degan sih le, nyolong degan. Kayak ngisi. Kayak ngisi. Kamu kan diseng le. Sayang. Anu kaya anu. Ndak anu. Suwe cak git. Ya tak tabrak iki nih. Mulai banyak tekan tenan arek kok. Tok lon. Ulul. Kayak bajing meneh. Ulul. Terbuka nang ngene. Tambah itu. Tinggal lo iki. Iku. Ya, malon lho. Kok sitok le. Oh, meneh ada. Apa iki? Aki tekor le. Luar. Satu lagi, Bos. Konten. Duwi, oke. Woi, sing duwe teko le. Ayo. Wis sore balik ae. Hah? Wis sore tak balik ae. Kurang sembiang. Oh, magrib. Ambiro. Mana rara. Somena are. Dulu. Kok ketok uang, mungkin nang dur. Bolong kalsong. Kan. Kok korek arek kok. Ini tekane. Di pokok, arek jemuk kok. Papat. No. Ana motor le. Maju le. Ana mobil. Kedengar kira arek iki. Woi, sepeda le. Iki le. Arek-arek iki seru awas lho. Ulang. Terus. Lu rutu. Nah, itu pengalaman iku. Kamprit. Pengalaman kok jadi komentar terus Jakartaan iku. Jakartaan dua ke. Waduh. Anu sip. Yang arep boleh penak. Oh, iki penak. Angel iku. Aman. Weh. Tanganmu lho. Lho lek aduh kocone sekolah dicolong. Aduh. Atau ke aku arium. Aman. Aman goceng iki. Yo lah. Hah? Kenapa? Kan, mau titik ya. Tak cilik halang kak. Kak jaluk nang wong tuane.